Waduh, wong ayu. Mustikaning ati sangga langit kanthi petut samandiman bakal tak wujudake kewan sirah loro iku tak aturke marang sliramu hanggo boyong nang kedatonku Tresna Manunggal Jaya sangga langit yo hoi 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 ya hoi yo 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 kanca dhisik kepira alerap-lerap jajune sakara anglian numpak prau layar ing minggu nggih pariwisata alon prau dewe kakak ya biup dajuk pinalan karo meso goyo gelangake rasa lumrah lesu ade jawil wan sepuluh wis sore wene kalopok aton awe-awe prayogane bajeng yali wae dening sesuk esuk tumandang dapet gawe tumandang suarane tole kepenak udine oh didemo tranyo akena kelan apolaga ibung suling sikrak endang ade yuk kanca dhisik kepira alerap-lerap jajune segara anglian numpak prau layar ing minggu pariwisata alon prau dewe langkah jajuk pedalan ora cabut-cabut karo lensa goyo elangake rasa lumrah lesu ate gawe wan sepuluh wis sore iki kalopok aton awe-awe prayogane bajeng kali wae dene sesuk esuk tumandang tahun gawe ho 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 ya lo yo oso hoja vokal ditambahi mas. Manunggal Jaya
kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan kami, keluarga besar dari seni reok campur sari Tresno Manunggal Joyo, yang dimandikan oleh Roko Mas Avandi atau Mas Pandek, yang datangnya dari Geriger, Desa Cakru, Kecamatan Kecong, Kabupaten Jember, Jawa Timur. Pada kesempatan malam hari ini sengaja hadir menerima undangan dari Bapak Tuan Rumah Sohibu, yaitu Bapak Bawon kalian Ibu Bawon, dalam rangka walimatul urus atau tasakuran pernikahan yang dilaksanakan pada pagi tadi, yaitu Mbak Ernawati Pikanto Mas Mokhtar. Mudah-mudahan kedua mempelai dijadikan keluarga yang sakinah mawadah. Amin Allahumma amin. Baik, pada kesempatan malam hari ini kami bekerja bareng dengan Putra Mandiri Audio yang datangnya dari Dusun Iger-Iger, Desa Cakru, Kecamatan Kecong, Jember, dan diabadikan langsung oleh LAB, YouTuber dan budayawan Lumajang. Kami ucapkan terima kasih kepada seluruh jajaran pemerintah Desa Paseban yang sudah memberikan izin terselenggaranya pagelaran seni reok campur sari Tresno Manunggal Joyo. Dan tidak lupa kami aturkan kepada seluruh pemerintah Muspika, baik dan Ramil maupun Kapolsek dari Kecamatan Kencong, banyak-banyak terima kasih. Baik para penonton sekalian, untuk acara yang akan kami laksanakan pada malam hari ini ada kur bersama dan beberapa atraksi-atraksi dari arek-arek Tresno Manunggal Joyo untuk mengawali jumpa kita pada malam hari ini. Inilah dia salam pambuko dari Tresno Manunggal Joyo, Sugeng Amer Sani.
Ibu tuan rumah kalih kemanten kekalih disarengaken didherekaken keluarga besar dari Mbak Erna, Mas Mokhtar dan yo sampun boto monggo jenengan ikraraken yo monggo boto pepundhinipun dari Trisno Manunggal Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para sederek ingkang kula hormati, kula menika namung wakil saking tuan rumah, nggih. Dados wakil tuan rumah menika nggadahi minat. Mbok menawi nggada rezeki ndukekaken reok Trisno Manunggal Jaya. Nggih. Lebeti terop sak jawine terop mpun sampai enten godha sing aneh-aneh nggih. Nggih. Dados nini danyang kaki danyang desa Blok Kelor khususip desa Paseban. Nggih. Menika pun sampai nagih potang dumateng sapa jenenge? Ernawati. Nggih. Nggih. Dados menika sampun monggo dipun batak ganti ucapan Allah selamat. Oke, niku wau medhar kupat luar. Ujaripun Mbak Erna sak keluarga sampun dilaksanaken. Mugi-mugi sing bau reksa khususipun kaki danyang ini danyang sampun nagih teng Mbak Erna. Karena ujaripun nek gak ada rezeki badhe dugaken reok Trisno Manunggal Jaya kalian wadya bala reok khususnya Kabupaten Jember. Oke, para penonton sekalian, untuk acara berikutnya kita tampilkan tari Garuda yang merupakan tari kebanggaan bangsa Indonesia. Bagaimana sepak terjangnya dari Trisno Manunggal Jaya Sugeng Amersani. Yuk, Ger. Yo. Ayo penonton disukani. Diwei jalan manuke masuk. Lo. Oh. Lo.
yo eh lo ha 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 lo ayo ho hey lo yo hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho hey dos hey yo hey hey yo hey oh hey ho ho hey oh hey oh hey oh hey oh oh ha eh ha oh ha eh ha oh hey hey Tos lo Tos yo ho hey ho hey ho lo hey toro lo hey toss lo hey ha hey to hey oh hey lo toss ha hey ha oh ha hey hey oh hey oh hey to lo la hey oh lo Tresno Manunggal Jaya ayo Mas Ade monggo Pak Erna kalian Mas Motar mik Mas dibuka lo
iki merdeka pemudane ya wis padha meneh gambar garuda iku ambange merah putih yara benderane Pancasila iku landasane Indonesia tanah kang subur urip rakyat wis padha makmur senang kelawan pangan Indonesia saiki wis aman. Lo, ayo kan? Miber. Terus masuk ning kandange Tresno Manunggal Jaya kan? Ayo. Lo, ayo, awas ya. Ayo ger masuk ning kandange Tresno Manunggal. Oke, itu tadi sebuah kipraing Garuda Tresno Manunggal Jaya. Sudah lenyap dari pandangan Anda semuanya. Kami sampaikan selamat datang kepada Bapak Kasum Sultan dan diiringi oleh sederetan bapak-bapak dari tim keamanan, baik dari Kapolsek Kencong maupun dari Danramil Kencong. Selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang sudah disuguhkan oleh Bapak tuan rumah dan Ibu. Baik para penonton, untuk acara berikutnya kita geser ke arah timur Pulau Jawa, yaitu Kabupaten Banyuwangi. Terkenal yang namanya tari Gandrung Banyuwangi. Jadi untuk acara berikutnya yaitu tari Gandrung Banyuwangi versi Tresno Manunggal Jaya. Selamat menyaksikan. Ayo deh. Iyo. Padang bulan
ikatan ayu ya sunyare Chandra Dewi ikatan ayu ya sunyare Lajeng Purawa jejegatan uber-uberan Yo, Trisno Manunggal Joyo. Panggilan saudara Bayu. Sekali lagi panggilan saudara Bayu. Suruh merapat ke kediaman tuan rumah. Ayo deh, digoyang bareng Trisno Manunggal Joyo. Blok kelor Paseban. Panjang bulan di pesisir Banyuwangi Bulan di pesisir Banyuwangi Kincang-kincang sekarane kaya kaca Kincang-kincang sekarane kaya kaca Esok sore lanang wadon padha teka Jane jelek paman nyara dipanasi Jane jelek paman nyara dipanasi Chandra Dewi ikatan ayu ya sunyare Chandra Dewi ikatan ayu ya sunyare Lajeng Gandrungi di posno sediluk dicelok tuan rumahnya. Ayo monggo. Kak Oh sik dicadar. Ya. Mimi sik. Aduh, mimi apa? Oh, mimi iku. Sing di iki. Iki gandrunge loro ditune janger. Ya. Ditepano dhisik, dikenalno gandrung sing sisih wetan. Jenenge Ning Nisa. Nah. Daleme dinten waduh dhewe kuwi. Iya. Iki Heeh. omahe muncar jarine. Orang. Mari ngono kentir ning segara dadi jenenge Mintil. Heeh. Muncar pindah Iya. tempat kencang. Ya. Wah kuah. Sing tengah iki beda jenenge Janger iki Dek. Nggih. Ya, Janger. Janger ning Sinten namine? Putri. Oh, dalamipun pundi? Di Dawon Lor di Oh. Oh Lumajang. Ya. Ah, Lumajang. Lumajang pindah tempat pundi niku? Gini Wunguan. Lelek niki. Lale iki maestrone. Ah, setunggilan iki tambah Iya. tuwa Beh, be. jan awake. Eh, Waduh. ratu apa? Arah krungu aku. Mosok gandrung jenenge Ratu Babi. Dan yang ngadep rono. Beh, lek teko mburi ya, Dek. MBG ya. Jan ngalang-alai koyo wong manol. Mantene sik ijol duit iki mau. Iya sik tak kenale. Iki lho. Pokoke gandrung sing fenomenal sak antariksa. Ning Yayang saka tlatah Gondoruso. Yo. Heeh, sing duwe laharan iki. Sing duwe laharan. Iki kentir teko Semeru. Yo. Yo. Ning Yayang, ning Putri, mari ini tak jelukno kemanten loro. Nggih. Mbak Erna kalian Mas Mokhtar, monggo. Mbak manten anyar, manten ae. Mantene monggo Mas Mokhtar.
Wong loro dadi sing nyanyi band ning Yayang. Suarane kari enak Dik. Kaya lari Banyuwangi. Ayo. Monggo Mas Mokhtar kalian ning Erna. Yo. Ayo, Mas Mokhtar. Wong kari Kalian Mbak Erna. Yuk.
Lah wis diceluket mau ndi tuan rumah temantene. Kok gak moro-moro iki lho. Ayo ning Erna. Kalian Mas Mutar monggo. Lah. Niki hajatipun jenengan nggih kedahe jenengan yo kudu seneng bunga wong jenenge tasakuran pernikahan yo kudune yo nyawer. Monggo Mas Mukhtar dipun dherekaken oleh Neng Erna. Ayo joget muka lek joget mari tak celono Mbak Yu kuwi mari ini. Mbak Yu iku kudu joget mari ini. Oka, lu biasa joget mbak aku kok. Oh, sini wis. Neng Erna kalian Mas Mukhtar ning isor, Mbak Yul ning dhuwur mbak aku. Masa aku sih dihitung Kak. Ayo. Nyanyi dhewe ya. Artisnya kayak ono pisan ngiri. Ayo. Kudu joget mbak aku iki. Kakakku cantik. Wes nek bolos seni iki ngene wes. Gak iso wes. Lah Pak MC, Pak MC. Piye, Mas? Niku taman tene. Iya, ini Oh Mas. alah. Lho 2000 ta. Kamu awak kok ndonok moro. Piyo. Ojo oleh mudun. Ojo didono. Ayo wis. Ayo. Wes. Iya. Ayo. Lah. Ayo wis. Gonel berulah gonel. Neng gonel berulah. Sip. Ayo, ojo. Joget Mas. Ojo ngalih. Lo Mas mantene ndak gelem Karena wis joget. ban. Hah? Alah biasa joget mbak aku kok isin lho. Ayo, wait, tanggapan dinginan gak dijak ayo. Saiki tak joget ini kan mbak aku. Apa lagu nih? Manten wedok ya jole mudun Mbak Gonel. Piye? Ayo. Joget mbak aku, gak iso. Ayo wis. Ben. Alah. Dudono lek sampean wong seni pisan. Ayo. Ojo kukur-kukur wong kene tempuk ning seni pisan kok. Ayo wis. Kok cendes aku. Aku mudun ya. Mudun wis aja joget ambek aku. Nyaweri 5000 kok. Oh, iki kok Tambah ono joget ambek aku. Tambah ono. kok yo ngerti dilangi diwasi karo sing lanang lho. Waduh. Ayo Mas Edi. Ayo. Ayo Mas Edi. Mari nih. Wis jaluk. Wis jaluk. Mari ini aku tong terus nama meneh mari ini gendesan. Asik. Tresno Manunggal Jaya. Oh, diwasi wong kon dhewe. Ayo gandrungin joget yo. Mulai tak nyangka tak ngira Asik. pada Lah ya kan joget oh. Tos. duti kau mateka tak ingat dekat jantina duka kau Hey. janji mati bula ketika ketika tak lupa doa pakun bula edente
alias kopi. Monggo diaturaken teng pentas. Kami sampaikan kepada penyedia jasa kopi. Asik asik. Panjake jaluk kopi lho, Bu. Ambit tening Digoyang Bayu. Ada kabar kirim salam. Bila tiga ampun tak sayang. Baik terus Matur thank you, Bapak. ketika dah bulan sampai lupa dekat janjian hati ngarep siang malam Asik-asik. jika lembur akan dong tresna Ditarik Bayu. Ayo. Aku aslinya isin lho rek. iya temenan isin ya Demi kerameane dulur. iya Temen iki aku aslinya isin aku temen. tambah ndang Tambahi iya telek. Asik tapi yo. Aduh, ya ngono lho. Sampean iki ya seniman, ya kan? Oke, terima kasih Mbak Yul. Sama-sama. Oke. Iki sing nomor loro. Monggo Mas Bayu. Dipundharaken oleh Mas Sadam. Ayo. Ayo Mas Sadam. Ayo Mas Bayu. Mari ini sing nomor 3 3 serangkai mari ini. Ayo. Monggo Mas Adam kali Mas Bayu. Ning isor ning dhuwur. Oh. anu apa kelangan ge gandrung Kak Oh. Ning Yayang sing nyanyi Mas Bayu kalian Mas Adam joget karo ning Nisa karo ning Putri. Jaluke kelangan versinya Gandrung Banyuwangi. Alah, ayo to. Hah? Gak tau kelangan sampean. Ayo. Loh, tapi ya saweran di sesapa sing nyanyi iki? Loh, Kini sawerane kene Mas. ayo. Oh tak celuk Mas iki ya tuwek anakku kan kene nak. Rodok rene nak. Ih, kono. Waduh, nak ijol duit di endi? 2000 iki astagfirullahaladzim, matur nuwun, mat ya apa amalan iku ceritane sih. Ayo ngatekan El. Lho. Lho iki lho kurang sitok. MC ini yo mau sawer. Kebacut Gak mau rek. sawer. Ojo apa? Yo ngene we. sik kebacut iki lho aku dikek 2000 iki lho konsepe ya apa ya ndak nyanyi aku wis murik Lho. Ayo. Harawis. Mari ini mudun penyanyi nih. Mudunan El. Jaluk dhewe rono. Lho, Kok iso jaluk dhewe iki lho? iki kancane mang oleh pira? 3. Lho, esik meneng wis muni otok. Duh, aku 3 kon pira Nel? Muduno, jaluk kok maneh. Siji. Lah. Iki kapok. Lho, iki kok diparani. Di mana ini lah? lek gak dikeki buyang terima nyanyi dhewe paling ayo ndi
Muduno. 2000. Ate tak jukuk kabeh kok 50 aku mau gare. Ayo. Apa lagune? Oh, mudun. Oke, mudun aku lek. Ayo Le, mudun. Ayo, ditarik. Mas Andi.
sembah nuwun Mas Adam kalian Mas Bayu. Sampur salajengipun dawah dumateng 3 serangkai. Mas Mahmud, Mas Mul direkaken pengendang ketimbang kondange kali Pepe. Caet. Ayo, monggo. Ayo. Mas Mama sepotono jaranan Mas. Ayo. Lo. Yo. Ayo. Lo. Yo. Yo. Lah. Hey. Ho. Hey. Ho. Nah. Nek ngene munggah sampe nek tak jeluk Jaet. Ayo. Jaran ucul. Jaet. Masih aku yo koncone sampean kok aja ditilap nopo nek saweranin direk. Kok paweke. Biyo dikerupung ini. Loh, MC-ne Mbah. MC-ne Paweke 50.000 Mbah. putune 5.000. Loh. Ayo MC-ne ndi? Aduh. Iya MC-ne ndi, Pak? Gak usah MC-ne. Loh. Piye ta? Oh lagune Mak Kualon. Jaran ucul Mak Kualon. Oh jaran ucul. Ayo. Oh. Cek. Hop. Sampeyan joget ning isor, tak barnon mbek adikku, Ana. Oh di dhuwur yo. Sing nyanyi ning Yayan. Cek. Ditarik ning Yayan.
belum ya biarane pating teretesan Pokok lek gonel ketemu caet wis jan. Masalahnya Rajakan sawer kadek Pak. nggih. Tuli lah. Oh mak kualon wuwul. Caet. Iki kancamu wuwul lho. Hah? Jogeto bareng Mbak Yayan gak apa-apa wis. Ayo. Apa wong caet duduk duwite izin karo maratuwa jarine. Padahal ya wis seru kabeh lho. Piye Kak? Ayo. Makwalong apa Brajakan? Oh iya, Makwalong. Sawerane lon. Loh, jalu saek Sik, mak kualon tak tambahi pisan. Tak tambahi. Mas Rul karo Pak Sugio. Ayo. Monggo. Ben menisan. Ayo. Mas Rul. Kali Pak Sugio, monggo. Lah. Oke. Sik, marine legendaris jaranan mari tenang ae wis. Yo. Ayo. Kok kabeh wis kabeh. MC Nendi. Rel. Lah kok mlebu? Oh iya. Ya wes. Matur thank you. Ayo. Jaran ucul. Apa? Makwalon. Ayo Neng Yayang. Rasa
Miki mati mas, sing satu mati Miki. Sing pungkasan maestro jaranan blokelor Popo Buak diderakan oleh Mas Andi. Ayo Bapak Buak, monggo disepoti barongan. Ayo Mas Mama. Lo. Ayo, yuk. Amuk Surabrata Dewabrata. Iki maestro ning jaranan blokelor. Lo. Ayo. Lo. Ya. Wes. Loh, ngono tok Mas Andi. Mek artis itu. Lagune apa? Oh, agi-agi orang-orang. Oh. Sik. Sampean munggah. Ayo. Kak. Mas Andi. Pak Buak jaluk berkesati. Iya, berkesati wes. Tapi kudu joget. Ayo. Iya. Ayo, dijogeti. Halo. Halo. Iya. Cek, halo. Ayo. Si, bapak dijogeti lho.
persiapan bandengan. Bolo-bolo persiapan bandengan. Wis sampun. Ayo Duk, gandrunge mlebu kandange Tresno Manunggal Jaya diiringi jejer gandrung Banyuwangi Tresno Manunggal Jaya. Keal keol, keal keol, keal keol, keal keol. Oke, itu tadi tari gandrung versi Reog Tresno Manunggal Jaya. Perlu diketahui panjenengan badhe ngersakaken paguyuban Tresno Manunggal Jaya langsung jenengan menuju pasar Ikir-ikir jenengan tanglet daleme Mas Rian Afandi. Lek bahasane Ikir-ikir Mas Pandek. Mboten usah larang-larang, gur cukup sapi sepasang. Baik, para penonton sekalian, untuk acara berikutnya yaitu Pandengan Merot versi Tresno Manunggal Jaya. Prapaning sang cakraning turun dari Madura. Yo! La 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 la. Hey, hey.
Ayo digoyang Bokelor daleme Mbak Erna kalian Mas Mutar. Mudah-mudahan jadikan keluarga yang sakinah mawadah warahmah, amin Allahumma amin. Yo hep hep. Monggo Jadil. Ayo Poro Jadil, Jadilane melo-melo bisa masuk. Ayo Yosi. Duh angin gak pagi, salam kerong dari bulan, salam doe oe rama menebu sayang juga kita kesadeja. Duh angin gak pagi, salam kerong dari bulan, salam rama menebu sayang juga kita kesadeja. Monggo Bu Nong. Ayo Bu Nong. Sing duwe setia kawan lho. Sawere ndi Bu Nong. Ket mau ora diceluk. Saiki tak celuk. Batine setia kawan ya Bu Nong. Sing golek jalan Bu Nong. Sampai ngeceng pedek matura, kami koning pinar kancingan. Adalah serta ada tanjung, kami bingkau dengan sapana. Kalau ngawani sedadana, tambah sedap berarti probena. Duh angin gak pagi, salam kerong dari bulan, salam sama menikku sayang juga dan sadeja. Ayo mari ini persiapan reoke. Sampai ngeceng pedek matura, kami koning pinar kancingan. Adalah serta ada tanjung, kami bingkau dengan sapana. Kalau manis sedadana, tambah sedap berarti probena. Duh angin gak pagi, salam kerong dari bulan, salam sama menebu sayang juga kita kesadeja. Ayo bandengane muter terus masuk kandange Tresno Manunggal Jaya. Oh oh he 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 he. Ayo
ayo Ger muter terus masuk nih kandangi Tresno Manunggaljaya. Oke, itu tadi tari bandengan Malangan sudah lenyap dari pandangan Anda semuanya. Perlu diketahui bahwasanya pada malam hari ini kami bekerja bareng dengan Putra Mandiri Audio Igir-Igir dan diabadikan oleh LAB YouTuber dan budayawan Lumajang. Oke, untuk atraksi berikutnya yaitu Kepiaring Dadak Merak 8 Dadak Merak diarak teko jopo ya Ger Tresno Manunggaljaya. Yo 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 diarak teko jopo ya Ger penontonnya rodok minggir. Mike situin di Mas. Yo. Kesetrum bikin kolam beku. Leber. Ayo Mas, Miki tambahan untuk Mas Mas.
ho ho. Ayo. Ayo, ditata. Monggo kemantene juga nih dulur-dulur putu-putune pembawaan monggo juga nih nangis ketiban ondo roto cakiro perawat barang tak kawin anak pisahan aku wis rondo aku sing bisa diwala vokale rada apa Dede golek telo sapi mana larang regane mas anak asik angge orang-orang orang melok gawe melok ngomong ento rondone opok duwe anak segede kingkong angge orang-orang orang melok gawe melok ngomong mau akeh mangane banding bone akeh tirakati asik gagal-galan namune rame tenan nganti sing ndelok akeh sing ngepisan kamu yang duwe karung-karungan sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan rawan rodo padha wae mas anak iku bapak angge orang-orang melok gawe melok ngomong ento rodo radane ompong duwe anak segede kingkong angge orang-orang melok gawe melok ngomong lho akeh mangane kok akeh tirakate angge orang-orang orang melok gawe melok ngomong ento rodo randane ompong duwe anak segede kingkong angge orang-orang orang melok gawe melok ngomong anak limo mas akeh mangane penting kok akeh
Segerang dalu Mbak Nur Juragan Setiakawan. Cik cik cik. Yo monggo putu-putune Mbok Bawon singkang badhe kersakaken numpak dadak merak Trisno Manunggal Jaya. Ayo Mama Resi. Satu tembang spesial buat Bu Nong yang di sana. Oke. Masih bareng PM Audio. Enak no Mas. Isun angen mong rupane isun angen mandiane ana ring kene isun angen mong tekane isun angen ana tian ketemune keloronan bebarengan selan riko sesandingan yo Tresno Manunggal Jaya Ngerti dhewe barange. Mik vokal tambah Mas. Sun arep-arepaken tekan riko rai koyo panas ngerandut hujan pasti habis ngademi sun nimpekno kauripan angageng indah gawa
Sun lan riko lenggo kuade gandane tembyang hati-hati Asik Heo tekan riko raino lan bekti koyo panas ngerandut hujan masih hang bisa ngadepi son nimpekno tau riko aku indah kawa senenge son lan riko lenggo kuade gandane tembyang hati-hati saksine Trisno Manunggal Jaya Mas Terima kasih, Bono. Avandi. Ayo dikatekno temantene diunggahno putu-putune Mbok Bawon mengko giliran solah loro-loro ora kok gur Trisno Manunggal Jaya ning bolo-bolo reok saka Lumajang Jember wonten reok Putra Siliwangi asli dari Blok Kelor ada Singo Anggara Gembong Kumala Singo Kubro dan Trisno Manunggal Jaya ngerti dhewe barange bolo ayo Mbak Gonel Nike tambahno Mas vokale Mas aduh digoyang ning Dian. Ayo.
ada Mama Resi, ada Ninggian, Gone. Ayo, digoyang gerakannya, Mas Rian. Mas Moklat juga no. Kering-kering. Ayo Mas Rizky Sicel. Biasa. Ayo Mbak Nel. Ayo Mbak David. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. No. Asik. Go.
Jaya iki yo. Yo. Ayo. Ayo digelar reoke sesarengan Tresno Manunggal Jaya sing standby reok Putra Siliwangi solah bareng sesarengan reok Singo Anggara mangke dilajengaken Gembong Kumala kalian Singo Kubro terus dipungkasi dening reok Tresno Manunggal Jaya. Ayo